Pecah piringnya ya. Nggih. Ah, ya dijaga sing apik. Oh tak weling ngono bae wis pecah kan demben. Mboten. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Bareng tak tilih bae lak bathok to nang bae. Dia Sulestyo pijer ngincangake alis. Yo berdua masuk. Terus tresno sesidemen. Awas. Hei. Ho ho. Winong Cahayu. Nggih, Pak, wis dalu. Piye sik flu? Nggih, sekedhik masih. Ning jek kuat nyuwara to? Insyaallah. Ayo. Mula sing jenenge sinden ki lak ya modale ki lak swara. Swara ki ana hubungane karo gulu. Dadi mangan sak mangan iki kudu sing ati-ati, ya. Nggih, Pak. Yen pas arep tanggapan opone tanggapan rame ngene iki aja sok dahar sing bangsane goreng-gorengan iki disingkiri sik. Nggih. Dadi sing ngemut lenga ki kudu disingkiri sik. Ya. Nggih. Sing ngemut lenga ki disingkiri sik, kena ngemut ning liyane lenga, ngono ya. Permen utawa apa, glali apa piye? Wah, lawas menek glali. Ah, ngono kuwi. Yo, sip, nang jajal tak tes sik lek kowe nembang ape joget becik ya aku wis ora gumun. Saiki jajal belajar omong. Ayo. Ayo. Uyuh, watuke wis. Ya ya. Tes. Ayo menyapa para pirsawan ki, eno. Halo. Nah. Pripun, Pak? Loh, menyapa penonton. Hai para penonton yang budiman. Hai, teman-temanku yang budiman. Gitu. Gimana? Hai para penonton yang budiman. Terima kasih. Aja ngono nong. Lebih. Ngene lho, kok biasane ki lho. Sugeng dalu Bapak Ibu. Terakno aku to. Sugeng dalu Bapak Ibu. Kula minangka wakilipun ibu-ibu Waranggana ngono kuwi lho nong biasane piye. Rodo apal ya kaya ngono kae ora ya. Kagem paguyuban catur setya budaya. Ngono lho. Piye lho kata-katamu mahasiswa mosok ya angel. Tasnya SMA niki, Pak. Hah? Tasnya SMA. Iki rong lulus to. Kelas 4, Pak. Kowe iki kok sakmono gedene ngendhok terus to? Mboten lah kula jurusan 4 tahun. 4 tahun apa jenenge? Penataan Karawitan. Penataan Karawitan. Wah, kancane gembut lho kowe. Mata gamelan ngono berarti. Dhewe penataan Karawitan ora. Maksudnya menata gending ngoten lho, Pak. Upamane piye? Nata gending upamane piye? Nggih. Mboten nggih anu ngoten tek tugas akhirnya mengke kan damel gending dengan bagi yang benar ngoten niku, Pak. Oh, membuat karya. Nggih, karya. Enggak harus baru namun ditata supaya rapi ngono.
Nggih. Oh, dadi gamelane tumpuk diresiki, Boten. disulaki ngono. Piye Mboten. to sing jelas piye? Mboten sekolah braso, sekolah anu lho. Braso ngungkuli Mas Raja ora. Sekolah Aja nggarapi buta sepuh aja digarapi. Ayo. Piye-piye sing jelas secara akademis piye lho? secara akademis niku menata gending, maksudnya itu modifikasi bisa, menciptakan juga bisa. Oh, variasi ngono. Nggih. Mobil ngono. Boten, gendinge Pak. Jare modifikasi, iki aja mulang-malih to. Modifikasi kan adalah mengupgrade yang sudah ada. Oh, dadi komputernya men ora ketinggalan zaman di-upgrade ngono. Nggih, maksudnya geringe niku kersane terdengar baru dan kekinian. Ngoten-ngoten lho maksudnya pokoknya. Oh, ngono. Nggih. Ya. Ya wis tak dongakne sampean sok bar menata gending iki lulus bisa menggendong anak ngono. Boten, ampun. Gelar lulus maksudnya Nggih, ngono lho. ampun riyen to Pak. Ayo, aja sik ya nang ya. Sampeyan tak ngibaratake gedang sing wis suluh. Ya. Napa? Aja nganti dipangan codot-codot sing ora tanggung jawab. Nah, Mergo apa kiwa tengenmu iki codot kok iki. kiwa tengen kula lak jenengan. Kiwa tengen tengene kula lak jenengan. Iya ning aku wis codot tobat aku wisan ora. Ana kuwi ya, sing ati-ati membawa diri. Sampeyan adoh kok Tulungagung sekolah ana ing Solo. Dadi dijaga kehormatannya. Mergo wong lanang karo wong wedok tak kandhani ya. Yen wong lanang iki ibarate piring iki piring seng. Yen wong wedok iki piring-piring beling. Yen piring beling sekali pecah tor dialteko ya ora iso. Ning lek piring seng wong lanang mbok ceblok sedina ping 7, tetep pol-pole gur desok tok ora masalah. Paham ya? Nggih, Pak. Aja dipecah piringe ya. Nggih. Ya dijaga sing apik. Nggih. Oh tak weling ngono bae wis pecah kan demben. Boten. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Bareng tak tilih bae lak bathok to nang bae. Astagfirullahaladzim. Ora ya? Boten, astagfirullahaladzim, ya Allah. Oh iya. Sekarang itu yang satu itu Mbak Virgita. Ya. Sudah lulus isi. Saya masih kuliah Pak Dalang. Loh, semester piro? Saya semester 8 ini. Ngene iki aja kok konone. Aku muni semester kok semester ngono lho. Walah gitu ya. Oh, iya. Maaf Pak Dalang, gue itu dari sini aja. Jadi gue kagak tahu bahasa Oh, apaan. kamu di sini aja. Iya. Dari Kediri terus ke sini kamu Iya. kerja di sini akhirnya terlonte-lonte gitu ya. Terlonta-lonta maksudnya ra entuk gawean ngono Ini lho. Pak terlonta-lonta Pak. Ki panitia ki gandeng renek bintang tamune renek pelawake aku kudu mbanyol terus. Banyol terus ya Pak. Anjakmu ngene iki angel lho, dalang nyambi mbanyol nyambi cerita. Lek sesuk ora tambahi 2 juta apa 3 juta dosa panitia. Kamu mau karya apa mau skripsi menulis artikel? Sekarang semuanya itu sama Pak Dalang. Apa? Skripsi sama karya itu sama-sama menulis sekarang. Menulis, membuat Iya. artikel gitu. Iya, tetap. Rencana sudah ada di benak Anda membuat apa? Artikel apa, tulisan Sudah, apa? sudah. Apa? Garap gending Pak Dalang. Ini tadi menata gending, ini kamu menggarap. Bedanya apa menggarap sama menata? Bedanya apa ya? Aduh, angel Pak Dalang pertanyaannya jenengan. Loh kamu kan mahasiswi, orang akademis. Aduh, Ya gitu. harus dijawab dengan ilmiah, ngono. Oh gitu ya. Menurut Rahayu Supangga. Oh iya. Bukan menurut Oleh Rahayu mahasiswa. Sukesi ya? Oh iya. Iya. Gimana? Menurut Rahayu Supangga? Maaf ya Pak Dalang kalau saya ada salah. Nggak apa-apa. Garap itu adalah suatu sistem kerja seseorang atau kelompok. Jadi pripun Mbah Wir dosen kula wedi ya Pak. Oh, intinya ngono kuwi ya. Nggih. Lek nang nggen pedalangan garap adalah kemampuan untuk meramu atau menggarap dan menyajikan pertunjukan wayang agar lebih berbobot, menarik dan juga indah. Ngono kuwi. Kurang lebih mesti padha to? Nggih, sama Iya Pak. padha wong awakmu kulino garap sari kan kulino ayo. Dadi ngono kuwi padha ae ayo. Nembang ya? Nggih. Nggih, ayo. Sesideman. Ayo. Yo, awakmu sik bir sing sepuh sik. Niki bawa to Pak? Oh iya ngono. Ayo dikumpliti ora.
Pria bagus kang olah budaya sowan menyang kutha Sinden-sinden wajib matur nuwun karo sing maringi tandha tresna helm mau. Nggih. Pak sapa mau Pak ayo? Pak Pri. Pak Pri, nggih sembah nuwun nggih Pak Pri atas hadiah kenang-kenangannya. Semoga jenengan sehat selalu, panjang umur Pak Pri. Kalau punya rezeki lebih nanggap Madangkara lagi ya Pak Pri. Nggih, iya. Ngono Sasmita ngopo kok sinden dine helm? Napa Pak? Jadi ya kalau kemana-mana dan berbuat apa-apa harus diamankan ya. Ngono kuwi. Jadi helmnya dienggo. Ayo. Ya lah Pak. Heeh. Kowe ora nganggo apa-apa, ora apa-apa penting helman. Ayo. Apik wi ya, apik wi. Ayo. Ya nang, ayo. Ayo. Tantara Bendera terus kayung-yung selendang kuning kang saking wukir oper bir kita. Suara kurang permana ing wasesa ngungrung Pinong, pinong. angungrum marang bendara tiah sulestya pijer ngincangake alis Yo, berdua masuk. terus tresno sesidemah Ya nang. luwih becik patenan
maringi helm lagi kita Pak. Oh Pak Pri lho. Repana kuda gede apik dua sejoli. Yo tumpake sepur yo. Ayo ngateng Nduk Umi Hafifah. Tetos.
Umi Hafifah. Ya. Nggih. Piye, Nduk? Sehat ya tekan kene? Alhamdulillah sehat, Pak. Mau sampean istirahat nang daleme sapa? Dalemipun Pak Haji. Pak Haji? Pak Haji Po? Poniran. Poniran. Haji Poniran. Aja lali. Mergo sing biayai wayang iki Pak Poniran ya. Nggih. Sampeyan dipapanke ning lantai 3. Iso turu ning ngono? Saged. Angler. Angler. Nah, syukur. Hidangane piye ning ngono? Pak. Hidangane kuatah kok, Pak. Kula sampai bingung milih. Kuatah sangat. Kathah sanget. Kuwi mergo le tresna karo sampeyan kaya ngono. Nggih. Terus ya iki lak daleme Mak Poniran to mau. Nggih. Terus jam 09.00 Pak Haji Junadi iki rawuh. Padahal lang, instruksi. Ini saya sebagai dewan harus mengabsen tamu-tamu yang hadir di rumah ini. Maka dari itu 7 sinden harus semua menghadap ke saya. Jadi ngono kuwi. Nggih. Mongko kowe tangi turu kabeh to? Nggih. Ayo akhire sindene metu kaya buta kabeh. Ayo. Tangi turu ayo. Nah, saiki sampeyan mau sowan utawa istirahat nang daleme Pak Poniran. Nggih. Nah, aja kalah karo Gareng Semarang. Uji kecerdasan mergo bapak bengi iki ora ngangge bintang tamu. Nah, beda karo wingi-wingi lah mesti ana bintang tamu, bapak nyambut gawe enteng. Bengi iki bapak iki nyambut gawe abot. Lek ora kok wangi ngono ndak bapak mesake, ya toh? Nggih. Nah, mongko gawe lucu kuwi angel. Ayo, Nggih, trai. Mula tak rewangi nglucu ngene iki aku makili dagelan. Panitiane pinter ra ngangge dagelan pamrihe men irit ngono ya. Nggih. Ah ya kok irit pancen ya sing dikersake mligi wayangan kok ya. Pak Poniran, hurufe P O N I R A N. Ayo diterjemahke. Ayo. P. P. Pak Poniran adalah Pak Poniran pada malam hari ini adalah salah satu donatur utama di acara tasyakuran ulang tahun ke-14 Paguyuban Catur Setia Budaya. Iya, bener. Wah, lek ku ngenteni nganti ngempet ambek jebluk-jebluk kok dadaku kene. Ayo. Oh. Golek skleroku iki mergo menjadi sponsor malam ini untuk Paguyuban Jaranan Setia Budaya. Ha cilaka ayo. WP. Oh. Orangnya berbudaya. Heeh. Dengan berbudaya dengan N. N apa? Nanggap wayang dengan dalang Ki Cahyakun tadi. Nah, pinter. Kuwi wis teko N ya? Nggih. Heeh, bar kuwi I. Ikhlas dalam melakukan apapun. Wah iya, R. R. Rahayu. Rahayu semoga Rahayu Paguyuban Catur Setia Budaya semoga sukses selalu. Ya. A, kurang loro, Nduk. A. Alangkah lebih baik tahun depan wayangan lagi. Wah iya. Lenggane iki cerdas men awakmu ora ya. Heeh. Terakhir N. N ingkang pungkasan sakmenika nyawer nggih, Pak. Oh iya, cekaos ya. Dadi N iki terus dadi N A apa N Y A W E R. Oh iya, nyawer. Nyawer ora kudu dhuwit. Ning sampean disawer pangestu karo para pepundhen kuwi sampean sekolahe saya pinter, saya sukses, iso menggendong gelar sarjana kuwi luwih jos ngono ya. Nggih, niku maksud kula. Nah, ya dadi ora ngarep-ngarep dhuwit ya. Nggih, ngarep-ngarep. Kowe kok mencela-mencela iki lho. Nggih pangestu nggih nek upami kersa nggih dhuwit to, Pak. Ah iya. Kowe dhuwit karo pangestu milih ndi? Lho. Dhuwit. Dhuwit. Kowe salah. Pripun? Lek dine dhuwit ora dipangestoni iso kowe ora slamet. Oh ngoten. Ning lek entuk pangestu nadyan ora entuk dhuwit, wo ning ndi-ndi nemu kanca nemu sandang pangan sing apik. Nipun pangestu nek ngoten. Pangestu tok lho ya. Dadi yen disawer karo penonton langsung masuk ning ngene dalang ya. Nggih. Nah, ngono. Cah cilik gampang ngapus-apusane. Ayo. Ayo. Semester loro. Semester loro. Ya. Iki lho Nduk disuwun sampean nembang dipundhut sampean nembang podang kuning.
gandeng sampean wis terkenal menjadi Ratu Podang Kuning, aturna ya. Nggih. Kalau wau Pak sinten wau sing napa dados MC wau lho pas latihan wau sinten? Oh, Pak Anas Wiyanto. Sanes kok. Pak Budi. Pak Pranowo. Wau anu napa nyuwun kula nembang. Tenanan lho. Nyuwun kula nembang Podang Kuning. Ah iya, mula kuwi. Pancen ya klangenane Pak Pranowo iki Podang Kuning. Ayo. Nggih. Pak Pranowo mriki. Ah iya. Ya kene wis tok nang endi ora. Nggih. Ayo. Ayo nembang ya. Kemarin engkau masih bersamaku, berjumbu dan merayu. Adakah hari esok untuk kita bersama seperti yang pernah kita jalani di kos-kosan? Ayo. Men kapok ayo. Ya. Yuk. Natian wujud temong peksi tepuk tangan toh Pak. Matur nuwun. Kowe iki aja galak-galak. Tapi Sing jenenge tepuk tangan iki men seikhlasnya, aja dipeksa ngono kuwi. Angger engko suaramu apik, suaramu becik ora usah kok aturi mesti do tepuk tangan kabeh. Nggih jane lah, tapi biasane nggih nek kula sampun nadian ngoten mun tepuk tangan lho Pak. Sing kon tepuk tangan Mas Pranowo. Mboten. Oh, lah sapa? Ayo agawe. Nano. Ayo. Agawe talining Lho, sik yahene kuwi lho kerdusane metu neh lho. Wah, salah jan. Matur nuwun Bapak-bapak. Matur nuwun Om. Matur nuwun nggih, Pak. Duh, Pak Senek niki kok sanes jenengan. Alus manis nengse Noneno golek isi podang jenar. Kejawi tembang menika kula aturaken dumateng sedaya para lenggah ingkang mirsani langsung wonten ing Keroncong Permai, ugi ingkang pareng monitor lumantar streaming Kuntadi Channel. Matur nuwun katresnanipun. Ayo penonton mencapai 1.700 pasang mata. Yen rawuh ana ing Keroncong Permai kene ora sedeng nggone. Ayo matur nuwun. Pak Dwijo dan kawan-kawan sembah nuwun. Ya Nduk. Iba bunga nyanding bisa dibacotake ya kuwi lagon Podang Kuning. Podang Kuning adalah doa untuk paguyuban catur setya budaya. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas.
Semoga paguyuban Catur Setyo Budaya bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Haji Junadi. Ngono kuwi ben ditepuki, ngono kuwi carane mengungkapkan kata-kata mutiara ngono. Nggih, Pak. Pengen gawe ora, Ndang? Mboten. Heh? Mboten pun jenengan kok. Lho apa ngono? Semoga paguyuban Catur Setyo Budaya sukses selalu. Apa banget kowe ya? Ayo Umi, ayo. Nembang mawon. Nembang. Sing apa ya, Nduk? Nggih. Kowe oleh milih nggon nek kene kita kurang jembar boleh turun ke sini. Ayo. Nek kurang marem kono ngarep Indomaret ya oleh. Ayo. Nah. Yuk, podang kuning oleh Rantu podang kuning si Umi Hafifah. Dados. Esok awane ngomong wis ora
matur nuwun, matur nuwun. Wah, berpartisipasi kanca-kanca Wayang Mania Community.